Yes, production video shooting juga ada Tirta audio untuk Anda masih bersama Elvata. Rasa rasane tangi sruning atiku yen kelingan asem gemuyungmu laras lara ketik tresno gawe kangen atiku tansah eling aku ros liramu. Detonggo waranggono sing tak tresno muga bisa urip tantang mulya lakon tresnamu ning gendeng katresnanku tembang saben kangen sliramu tenan lho ngembara ing ngawang-ngawang tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang tumetak kaloku rebes pilih ana pipi apa tresno iki pancen aku tutuweni.
selalu punya cerita yang terbaik malam kali buat dua lagu bersama Ile Mahendra.